Nadyan Ari Sudar Sono Wostang Unggen Niro Kule. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugungan sosih nugraning Gusti ingkang Mahagung mugi tetep langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumaneng manah panjenengan sedaya waradin sagung dumati. Nuwun kula nuwun panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh yang pinisepuh ingkang satu pantes kinatuten, para rawuh, para pandemen sutresna budaya ingkang satu mampet luhuring dharma. Boten katompen kunjuk mateng kadang-kadang kula werda muda dalasan tumarna ingkang satu tansah cinaketing manah. Legono budi taening manungsa tatan wal saking purbaning Gusti wiwah garising pepesti. Pramila kalangkung rumiyin sumangga sesarengan sumarah sumendhi dhateng purbaning Gusti ingkang hanyumbri sumbering sumber gesang. Ingkang sampun keparengan babar sanggelar kanugrahan ingkang tanpa winates kepara tebih tanpa tepi tebanipun tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya lan kula waradin sagung tumitah. Nuwun kepareng kula mambeng atur santawis minangkani pamdhut saking para kadang panawung krida tasakuran surang merti bumi lan merti dusun ing dusun Krajan Desa Ngargosaka Kecamatan Srumpuk. Ana saderengipun ing mbok desa manggih atur ingkang kirang pranani dateng sangya para tamu minulya mugi diaguna ing pangeksami. Boten katalumpen sedaya kadang bebrayang masyarakat ing dusun Krajan katuraken pambagya kawilujengan, katuraken pambagya sugeng rawuh, sugeng siang dalasan, sugeng pepanggihan. Dinatur salajengipun minangkani pamdhut saking sedaya kadang panawuh krida kula sinarya ngaturaken babaring ganda wigatining sedya minangka talanging basa raga sambeting wicara saking kadang panawung krida ingkang sepisan ugi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dhumateng kadang-kadang seni jati lan turangga manunggal ingkang mijil saking dusun Cabi Kison Kecamatan Srumpuk ingkang dipun pangarsani dening kadang kula Bapak Purwanto. Atur salajengipun ing mbok bilih anggenipun nampi kerawan saking kadang-kadang seniman seniwati turangga manunggal. Sae anggenipun cecahis papan palenggan minggahipun pasugatan. Lumantar kula ingkang tansah nyuwunaken agunging pangaksami. Ingkang salajengipun wonten ing rikalenggan punika sedaya masyarakat ing dusun Krajan ngadani tasakuran suran merti bumi lan merti dusun kinarya raos syukur dhateng ngarsa dhamma Allah Subhanahu wa taala awit sih nugraha ingkang kaparengaken sedaya masyarakat ing dusun Krajan saha masyarakat ing kiwatenipun.
ingkang salajengipun ugi mawantu-wantu sedaya masyarakat dusun Krajan mugi anggenipun ngadani tasakuran suran saged ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen. Wiwit punika ngantos dumugi ing delahan sedaya warga masyarakat ing dusun Krajan saestu mugi saged ngadani tasakuran ingkang kados mekaten. Ingkang punika saestu yo tambahi doa lan restunipun dhateng Sang Hyang para tamu sutresna budaya miwah Sang Hyang para rawuh kakung uwah putri. Ingkang salajengipun wonten ing siang punika sedaya kadang panawung ridho ngaturaken pagelaran seni jatilan turangga manunggal. Inggih minangka seni ingkang kaping 3 lan samangke dalu badhe katutup kanthi wontenipun seni topeng ireng Sekar Rimba. Mekaten sangya para sutresna budaya sepisan malih sedaya kalepatanipun kulawarga ageng masyarakat Padukuhan Krajan anggenipun nampi kerawuhan saking kadang-kadang seniman seni jatilan turangga manunggal lumantar kula ingkang nyuwunaken agung taksan ugi ingkang tumanduk dumateng pribadi kula nglenggana kathah atur ingkang kirang meranani dhateng Sang Hyang para tamu minulya mugi diagungna ing pangaksama kanthi sesirah lampah laku pinuji kanugrahan welas asih mring sesami nyawijing rasa manunggal ing karsa ngaturaken sugeng pamriksani ngantos dumugi paripurna. Makaten lan semanten minangka panutuping ngatur kula ngaturaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pradonga